Abimanyu. Los tanpa pamit. Pangling langkap iki pusakane Wa Prabing Ndrawati Kyai Gusara. Yo. Bebendo apa kang tak sandang bakal tak temah tanpa palilahe Wa Prabu aku nyuwun ngampil langkap Kyai Gusara. Dayaning Kyai Gusara iki mengko sayekti bisa natas satemah tuntas wekasan ludes kales telas tilas tanpa sisa para Kurawa. Wa Prabu nyuwun pangapunten saderengipun.